Senajan aku wis sumpah urip kabeh to iki tetep tresno lair batin. Nih, kowe ngerti ya kok iso kaya ngene iki? Penyakite kowe ngerti? Ora. Pono kae lho sing ngakon. Lah kok iso? Menang-menang ngeteng wong-wong iki. Kena bola-balik ke penyakite kowe. Kok nek bogel sing ayu kabeh dipateni. Iki rombongan nom-nom. Sing tuwek dhewe sapa? Lah aku. Heh? Aku. Ngakoni to? Tak akoni. Joker nadiku. Ngomong jalaran perpisahan dipaksa. Yoga kali koboke pekok. Ora, jenengan ngerti. Sing muni dudu cangkeme, sing muni iki gamelane. Muni iki gamelane kok muni. Ore lah, Semar Mulyo. Munine piye? Mas. Munine piye? Sing kleru ki jenengan, Mas. Ibarate carane iki tuku balon-balon sing anu to, sing titut-titut. Ben iso munin, Mas. Iki titut-titut cekelan. Males aku. Nah, ben penak ngono lho, Mas. Apa ben muni piye? Ah, Tak titut apa piye? kok nyekeli ae kowe iki lho. Oh, Gianto. Gamelane kabeh muni Mas Joker. Heeh. Lek Cito. Gamelane anyar kok ya. Anyar cecetan e kowe. Cecetan piye? Cecetan. Kuwi asli biyen plitur dijak coklat iki. Iki anyar perdana lho iki Semar Mulyo duwe gamelan ki rumah samu. Gamelan Semar Mulyo perunggu. Ora ngene iki aku titen kuwi nyewa iki. Ya mosok seng. Nyewa nggone Gina Wibowo tak omong Hei. Kok nyewa ta, Mas? ngomong ke sisan anyel aku. Iki saka Sragen lho. Kendange genange lho Cahya Muda. Oh. Serang foto, Mas. C iki lho mripatmu C Cahya Muda iki. Iki matamu katarek apa Ah, piye? nama nemen malah mata-matake. Jalanan berpisahan dipaksa. Nih. Hop. Lagi. Berpuput. Iki garapane piye? Cacai gak mudeng aku bengi jek pindah. Ngene. Pengen ngerti senam kagel ta? Heeh. Omong jalan berpisah. Dipaksa. Ayo. Apa?
panjenengan kaya walit to Mas. Oh. Angger ana barang Hei, rada hei. mentul sithik. Ngono kaya matane iki menteleng lho. Rumah samu namu jos ngono apa piye? Jas Mas. Kowe ngerti Bar mobil? suntik kok aku kok. Kaya Luxio lho kowe iki ngarepe gak enak apa-apane blas lho. Beda ora pansa ngarepe jenek majune. Makane Mas, mata ki nganggo lensa cembung, nganggo lensa cekung. Nek matamu lensa cekung ya cilik Mas. Wong kabeh lensa cembung kok Ngamal roga lho. Kok yo ora lho. Jenenge iki aja Gunamu ngono. toh. Ya kono wis dipreteli kok ya Mas. Sing genam mreteli kowe kuwi kok. Niki Pripun, Pak? Lho tenan to. Oh iya. Diparani ngoyo ai. Wong yen ora kebenaran anane saja atau wong yen pitutur licikan anane saja jono Ngerti pura? Aku lho, kaya ngene iki mergo apa Mas? nih. Ngibur kae to. Oke, aku ngerti nek sesi lagi ruwet. Nggih, sembah nuwun Pak Tuki Mil ya Allah. Nih, timbang kowe ngukur nggonku ngukur ngene Mas. Bareng sampeyan